Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Wattaqullaha wa athi'uni wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aikah. Wa fi qiraatin bi khafil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan ndakok harakati hamzah ilal lam ing atase lam fathil ilan fathaiha ashabul laika. Iya tawi al aika yughidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan itu. Al mursalina ing pira-pira utusan. Iskola nalikane dawuh lahum maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa taala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li anna Syuaiban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini saat temne ingsun aku maring sira kabeh rasulun ku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqullaha wa atiun sami. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa waati ulan to ato sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadza dakwah maksude ala hadzal amri min ajrin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iku ila ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sadonya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah sangking wong sing ngurangi timbangan ayin nakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbang ana sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqimi kang jejeg ayin mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala tak salan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Bil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Yo jogeman saling bunuh. Min atiya bi kasril musallasah afsad. Wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amiliha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wadiya sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa lati kum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhafafatun manasakila wa suma makhlufa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian disukuni sin kisfan wa fathia kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama sanging langit, potong adab. Ing kunta lamun ana sira minas sadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem urusan sira. Kala dawa sapa Nabi Syuaib, Rabbi temene ingsun ku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziyakum to fayujazikum mongko malas sapa wa taala kum sira kabeh bi iklan mata malun. Fakat debu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa azab yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzalat kang ngiupi apa sahabat hum ing kaum Madyan ba'da harin sawise panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madyan fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahabat alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adab kana ana apa adab yaumin iku adab siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatin maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'anil Qur'an sak temne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumurana bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utus Jibril, roh amin Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad.
Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanin kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tekse jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh nazzala bihir ruhal amin wal fa'il te fa'il ka Allah. Wa innahu lan sak temene Quran il Quran ay zikrul Quran tekse nyebut Quran al munazzal ala Muhammad ula fi zuburil awalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana Taurat dadi pertanda lahum kedhi kufari Mekah kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan hale dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya lamahu ing yen roh ayya lama ing yen roh ngerti ing Quran sapa ulama Bani Israil sapa ulama-ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam. Wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Miman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab. Fa innahu mongko sak temene kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil faqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna wa ala ba'dil a'jamina faqara'ahu 'alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terang lagi terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis sakniki napa ditimbang. Jadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Ana wong sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane iki. Wong tuku sak kilo tuku sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen niku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Nggih pinter tapi dosa. Ah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Tenan apa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Dadi ben kira bodoh niku muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Dadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, kan aku bilang sak botol. Jadi sing kiai atau sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik nopo? Tapi saya kira bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Sore patu hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Dadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang
Jaluk napa nak pas nimbang nang wong liya jaluk napa. Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Dosane jelas. Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan. Jadi asuransi jiwa, asuransi napa macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin napa? Perusahaan utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara entek 1 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus. Lha iku cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan wis lara oke lah wis langsung lara menggunakan. Ya ana tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula. Piye Gus harus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah nek rantuk kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuk aja saharja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi napa? Enggak terus kula ngebis teng Yogya niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Fi wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare jual larang-larang sing tok ora pati kaget, sing kelangan ora pati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tua kan rom tau tiba nih, nganti saiki cek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lungon, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sing kula maksud. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be' mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap be'. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000. Dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya ngono iku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya.
Barang ngono ning Jakarta, dia mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dia nego duwe 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kirim pondok, terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik, wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'atoh. Dia disebut apa? Mu'atoh. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena agak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk, tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodin. Bahkan ketika Rasulullah orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lae ora ngalah dibaleni. Kula baleni malih. Mbok umpama melarat lae ora bakal dibaleni. Terus kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil. Kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal. Kalau baleni malih Islam yo ngaramno sesuatu tidak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu ndak sedekah saya makan. Terus semenjak itu Sayyidina Ali nek ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kuluhada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini. Terus inna minal waro ijahlan, sebagian waro iku marahin nopo? Duduk. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang nopo sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit, tenan itu. Nah itu ada aturannya, nggih. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nak entuk ya niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, nek komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga koyo ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapati aja biasa pangeran diadat wong entuk sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayar sidik itu ya biasa pangeran apian. Iku mau ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kowe dene po. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 napa tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadahmu 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nak ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok 80 tahun. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole Allah. Mane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah, nek amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi. Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya.
Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek nang dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam ora sudi ning masjid gak ngregani wong tuwa. Ketok asline iku. Lah manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole pengen. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu de kanca ra dinakal. Wong ngerti weseli bapak ini misale tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina gue sentek kan. Padahal sak wulan itu 30 dina. Tak kode aku. Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional jek dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR itu kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku mereka solastasi. Senajan tau utang, utang yo rezeki masa utang, enggak ana sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodimi. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, engger gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang si dagangan ya santri, hasilnya juga itikaf masuk perkara ngono kok. Paham ya? Ya nak ijir teman-teman repot. Masa mengumbal itu mesti ora pas. Mana ana anekdot. Ya soal repot. Soal eling-eling gitu terus bodoh niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai-kiai alim kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Wong utange pedet wis 2 tahun mbok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ki? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora bali wae yo. Mustofa gremeng. Wis kan ngaramno riba lho. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen iku kandhane wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku ben Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustofa rotis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustofa Nabi ngutangi pedet kok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwehi. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhire wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau di kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing ngaramno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Lah sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono wae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho yo pokoke. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni haram riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Wis ngono.
Iku mulane api-api wong wis dikei gampang. Ya suwe urip wis ngoten iki. Misale ke diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kowe dadi alumni nyaur besar 130 utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus to, misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Rasional dalam takwim. Lah riba sak dhuwure takwim, ya riba sak dhuwure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, iku diutang ibu kos sak wulan iku makan itu 100.000 lah, tak bulan 100.000. Bareng gue ra iso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, dadi kiai terus kepengin nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku pira sak wulane sakniki? Misale 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba piye? Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum qadha. Kulo nate dibuantah, ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omongi ngene, gek cilikku iku aku tau diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Meneng deh. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000 wis. Meneng deh. Lah ya mulane ad-dinu aqlun wala dina liman la aqlal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Lah mulane saiki ana ulama dihitung kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena ujud-ujud niku gendeng bareng. Lah wong ujud ora oleh fatwa wis ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nganti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang tempat lho jenengan tak dipik kulo tebak tak nek ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan ilmune pinter kulo. Kulo ngajine luwe akeh. Sinaune luwe akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadha. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen niku 1 sapi. Niki cerita teng hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku 1 sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong Mus. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dendam memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00 10 11 12. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kayak di sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5, terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 Mus. Ya. Bar 40. Bar 40 langsung.
80, mudake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok mudak sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Dadi akeh pas buruhe dialog dikai sak anak putune tekon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontohno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung dia ngilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misalnya kita dadi wong takwa, lagi coba yang ora wong takwa, misalnya kita dadi wong soleh waras, nak ora bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa, sapi tenan diutang tenan sapi tenan. Mustafa minggat 10 tahun, misalnya di Libanon, di Syria, di Kalimantan, terus teko Mustafa melarat wis 10 tahun. Ndi sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Nah, saya kita udah. Enggak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapiku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi ya sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Lho ora warai iki lho ora kok. Kok muni sapine Mustafa. Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ra mesti wae Mustafa. Pokoke duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoke asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan niku. Dekne wis milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sampai sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak aja jimet-jimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mus. Lah kok saged? Lah sing rumat aku ke minggat. Iya ta ora? Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane gempan aku Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan. Ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan WM lah mos. Betul ora 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah ku kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nah ada anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu mati. Lah ain sing WM iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatahe Mustafa ya ana sapi sitok. Lah sing ndi ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing ndi. Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Mungkin. Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane ojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf nek aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Ojo geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet, wae bisnis nasiah iku ruwet. Kan sering ditanglet tiyang. Terus kalau kula ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku apik.
Apa greedy? Bantah fikir-fikir. Oh, 2 akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabine wong akeh. Riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu fi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambahi ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, ngumbale pira to. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000, lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misale SMS-an entek piro, misale nelpon entek piro. Urung mangkele. Barang ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot ta mungkin. Sing ngomong sapa ya. Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Saka ila antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido. Nek utang sing pantes wae ya nyaur dadi gak bulet. Kok karu-karuan gitu. Korupet agama nek stok napa wis tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Dadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku. Wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Karena takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse tok kok. Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katanya dihitung onok servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba. Balik mana kok ora diarani nopo riba. Mulane hati-hati. Gue coba khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad. Dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkaranya wis jelas paham ya? Wis napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram.
Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang boten apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wau islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum. Saniki bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala fihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Kados kula ngaji sore wau nggih, mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini tek asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadzalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi Nuh ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampeyan tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, seksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tadi sore. Dhuwure. Dadi nek Nabi Muhammad tetap dadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorongin teter taplok. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini.
Imam Ghazali nganti alime ngono mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alime ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alime ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alime Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi' yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter-teter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurine luwe teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten, sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok kono ae nggih, ora usah ono terusane, paham nggih. Kudu mandek aja kok wong Jombang, terus kok kono tok terus mandek terus wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kok balene gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kiai maca syahadat." Bener berarti gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya atau sapa Arab misalnya. Lah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa? Ra bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Lha paham kira maksudnya. Mergo angger rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja minan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener, berarti dhuwure bener. Melane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu diatur silsilah, disebut apa? Silsilah. Melane cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kalau nurian dereng ngapal Al-Quran, dawuh bapak ngoten, hak buyut-buyute mu hafal Quran. Sekali kira hafal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula hafal Quran. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin hafal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serah hafal ra apa bapak ya ora hafal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Mulane kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do muni ngono. Santriku tak kon ngapal orang jus ujare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener, ya paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah pemacen wis. Wis lumayan. Wis kan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan dari Mustafa wis bagus. Ya, sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol apa lae masalahe. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori alim-alim tenan. Nanti saat ini cak nom-nom nggih wali. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata cah Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh mergo sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ana sing ngawi wis
Wes ya bener maksudnya wes. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Nah, mulane cara Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Ya mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nah nek sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok gure ora coplok. Berarti bukti semuanya kuat. Jadi rasa dicek satu-satu tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula'i napa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi kok dadi saksi yo gampang nggak diubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Nanti kata sekolah misalnya mau coba Jalalain, ya bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat, ya salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu mbah-mbahnya napa? Mbah-mbahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat yo di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mulane ketika Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Dong sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan. Terus cilik umangan terus gak tahu ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan. Ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayahe nguyuh ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, nggak teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik di wae pateni. Terus kamu ndak usah guru, ketemu musyrik ke pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Sesuai kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, nak nganggo tektok. De facto lu musyrikina, itu wajah temu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh.
Ini apa akhwalul masyayikh. Akhwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak orang nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi terus pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol, mari darah tinggi. Nak jari sing wong fikih halal haram. Wah, sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah, dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aitum ma anzalallahu lakum birrizqin faja'altum minhu haramaw wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala Allahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Berarti Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji mbek guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut'imu mallau yasha'u at'ama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Hei wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fikir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet. Anut imu man sing law yasa'u. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye ki? Rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mergo Islam berarti. Ndak artinya gini, andaikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teksnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gale wong mencurang, jare sing seneng berpikir serius, jare sing rasa seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kowe ora cah wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngerung lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa, seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau melane wong kafir iku pinter-pinter. Wong iso muni ngono. Anut imu malau yasa'u atau mosok mak wong ditakdir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonceno berarti nentang skenario Tuhan. Jare Kanjeng Nabi dukain antum lafidhu dasar tekelek. Dadi dijak apik malah pikirane tok didi. Mulane Kanjeng Nabi nate debat ku mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal mat. Mergo steril. Piye jajal. Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qauli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qauli ghurura. Mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Akal itu bulet kan, bulet pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Sematene Allah langsung mbok haramno kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jare sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-lorone yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit.
Mau ngenyek perkara Mi'raj. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh dan diskusi repot. Kemudian ya itu tak kudu Habib. Yo tak kudu Bang Habib. Mulane kabeh nabi butuh fatonah. Mergo nak logika itu dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara kowe halal entekno ngono. Batang lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek koyo kewan wis mergo kowe iku laika kal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang itu belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masyayikh, dia tidak ada ahwalul apa? Masyayikh, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika Torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah Torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab Torekoh, induke Torekoh, sini Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qusairi karena kitabnya jenenge Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham, itu seorang sufi besar. Pernah dengar itu sebenarnya Ibrahim bin Adham. Itu punya murid, misalnya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Sajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Syam, Azerbaijan, sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang manuk-manuk liyane ku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah gak bisa nyari rezeki, ya tetep entuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetep iso mangan. Kodo gurune. Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah dikei mangan ternyata tetap mangan padahal ora iso boleh mangan. Mbek gurune guyu-guyu, geblek kriting geblek misalnya. Niru kok sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan aja kena malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufla. Akhirnya nggih juga gue. Wes mergo enak niru kok ape niru sing dikei mangan, niru ya sing ngekei mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin ndak goblok-goblok amat. Mau rontok goblok. Ya iku nyimpulno ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurune luwih pinter, niru kok sing dikei, niru kok pasen, niru ya sing ngrumat sing ngekei mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru kula tak niru sing ngekei mangan terus kerjane nyumbang santri meneh. Lah jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe pembanding. Gak duwe pembanding. Mau nak guru roh kan. Kayak kula barang wis pengalaman maca kitab kata di guru kata terus trauma nggih mun kata. Kasus rapati kata. Nah kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa biditihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang barang. Wes, suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah, HP ana bukti nomor ya, gak iso apa sing ra ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas.
Nyolong kitab di opo. Pokoknya barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah, misalnya HP anyar. Ojo HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing nang kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah, waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya, ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Sepiye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Sehingga dulu itu biasa orang wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liang kata ini siapa, ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana wong salah selingkuh iki bojoku ya kudu ngantel wong sego. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng meneng niku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu bu. Terus ana wong liya ora gandeng. Nah gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim kan malah aneh. Wong ndak pegang kok ngaku kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ana wong sing nggawa, itu mobilku dibawa orang itu kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al-qaulu qaulu sahibil, ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan ke Malioboro ngrono wong gowo ayu ku bojoku. Malah aneh kan. Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru, disebut muqabbal. Nabi Ibrahim mak nabi yo klira-kliru, nek ngadepi pangeran klira-kliru. Kula nate ngaji teng mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim tetekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawane jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni. Matur Gusti ini tidak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Kul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiba. Kandani Ibrahim ono tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Akhirnya Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Terus Ibrahim ya sudah siap-siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa gue nanti gerutus, opo serama masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk ono pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Nah, makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Malah manta alama bila syekhin fasyaikhuhu nabo setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alih ngeten. Teng cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita niki mungkin sampean lari tak balen. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, menurut kamu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran, Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes.
Gimana tuh Gusti, ini anak saya, Samrotu Fuadi buati saya, engkau suruh mateni. Jawab apa? Ke pas usul aku ora mikir, kok bareng aku usul kowe apa? Mikir. Nunggu yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, "Iya Gusti." Terus Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat ku yo kawula aku, mbok kon mateni aku yo gelo aku sing gawe aku, botan pateni." Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiat tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwuk. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh iki. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dhewe. Berarti dia muke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham ya? Gak jawab kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sajane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti, jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cang ngono tabrak truk. Enggak wedok patokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer, mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, semula itu mau juga ketemu Ruhin, gelem. Wah, kamu. Oh, tak takut kan ora ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ini. Malah panjang sejarahnya malah. Mula sering di kanca mahasiswa pacaran mbek non muslim takut. Kok mbok pacar? Ayu, Gus. Lah tapi kan non muslim. Proses Gus nih, proses ngislam lho. Prosesnya ya mbek pacaran iku. Piye gitu jajal. Lah iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anak. Umpama anakku ya pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti sebuti to anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ora anake tenang ae. Bareng anake bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Rugen perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira diutang. Ora diutang ya. Lah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Lane wa biditi tatabayyanul asya'u. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Ya kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape. Sing saiki kowe taat iso wae catetane suul khotimah. Kowe kan yo ora ora. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Ya sing roh sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lereng. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mau
Sing saiki sugih iso ben melarat, sing saiki melarat koyo rugen iso ben tambah melarat. Sing rasa apa? Delok trene kan. Tapi iso ben apa sugih ya mungkin. Tapi sing lakoni wis ngrasa moral. Padha mungkin. Iku paling angel ning bab ngaji. Mulane ngendikane ulama manta alama bila sehin fasehu setan. Setelah dilingno tadi le ya le cung anut kok manuk sing pincang. Anut sing waras ya kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang apa? Perbandingan. Enggak usah diperbandingno ngoten nggih pun. Mulane sampean nek saiki roh wong fasik iku ya wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi ya wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye-piye nek ana maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat mbok tobatno. Aku nek delok wong kok ngono wis kecarek kowe cara sudut pandang. Sarahku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Umpama nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi udah wae wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan ilang kabeh beda wae sapa. Ana kabeh ulama iku nek ora wong fasik ya dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dakwah sapa. Itu jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus melawan. Mulane qatilul ladzina yuqatilunakum mateni wong sing mateni. Tapi wala tak tahu aja ngliwati napa? Terus wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ora aturane. Dadi ngusir ya itu disebut cara fikih disebut kafir harbi. Ya disebut kafir napa? Kafir harbi. Mulane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir rungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya mbek wong kafir tadi. Bareng wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena ngafatkannya karena terdesak mbek Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur Kanjeng Nabi mbek Nabi disalah-salah dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam? Kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Suwe-suwe Kanjeng Nabi cek dibantai terus ambek sahabat-sahabat. Suwe Kanjeng Nabi terus ngetono jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'mina. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtaguna aradat jawabu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu, ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafal la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhire. Mana kena ada di kiai saiki soleh berpuluh-puluh tahun ora tau tahajud seminggu yang beruang. Wong kok turu terus tak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di terus dasar batang. Cara pengiran ki dinyek. Lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo batang. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe. Wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ora konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Batang. Lane jarang ulama itu beribadah berlebihan nggih kuwatir ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati-atos ya sedengan. Soale jare Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu bisa ning windu jare kuwe baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino diselipin. Duamu. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino, kadang-kadang wae duamu betul. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer. Istiqomah kan
bagus. Nah cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus rawang turu rak darani napa? Bathah. Iku cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qabl. Lah zaman pirung tahajud berarti badang juga kan? Tapi berhubung saiki tahajud rawang turu mbok hukumi bathah. Berarti 2 minggu yang lalu sing badang sapa? Iku cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqara'ahu mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau kafir Mekah. Maka mongko ora ana sapa kafir Mekah di lan Quran mukminina iku iman kabeh. Kun fantan krono angkuh minit tibaihi krono anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jadi kok enggak hal yang baru aja. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok turunan Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa Ajam, piye to Muhammad tuh? Kene wong Arab kok digawe Ajam ora paham. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok serepot. Serepot-repot. Mau kok eling-eling wa kadzalika ja'alna rabbul likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa huruf. Zukhrufal qawli napa. Ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Jadi misalnya Ruhin nu Yahudi. Niku isu nu kan Islam. Kan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi wong Yahudi. Kula baleni malih. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenang. Itu bebo masuk Islam. Misalnya Senin masuk Islam. Kok Senin depan itu ngetokno murtate. Ngomongno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya tidak Islam karena tidak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Akbar, para pendeta Yahudi itu sepakat, ayolah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan Islam. Disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi ibu Islam menawi sak wulan rong wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar. Tapi kok waqfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Dadi wong kafir ngreka doya nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi nabi ku berat tenan. Wis ngoten iki wis. Jadi nak Quran bahasa Arab jare tidak hal baru. Nak bahasa Ajam lho kita ini orang Arab kok diomongi Ajam. Terus kon bahasa opo? Angel. Jare nabi nak gak iso miber, jare nabi ora di mukjizat, nek iso miber jare sihir. Angel. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ora mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek wis seloro wis tengah terus. Ya, tapi kira usah gelos biasa. Kunane kuno iku wis wong nek ora cangkem elek iku wis mekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek wis. Lan cara kula jane wong gelem manut sunat wae penak. Ki di bojo judes ku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opus ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Dikepengin sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau.
Nggih to nggih, cara donya kok mbok karepno wala witabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa akibat. Supaya enak. Sebarokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun malah repot. Semuanya jadi Sayyidina Umar ditakoki jenengan niku di sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no. Ya barokah aku sahabat wong wedok aku nak ngempet ganjaran. Nah nek sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono dadi. Unfatan krono sombong mini tibai sange anut Quran. Kadzalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atak diba ing oleh ngorono wong kafir di iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun wong kafir adkhalna sing lebon ingsun atak diba ing wong sing ngorono bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong sing dosa. Kufari makata tegese kafir Mekah. Pikiro ati Nabi kelan wacanane Nabi. Jadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigon delok sapa wong akeh utawa kufar al adabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar. Bahdatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita munduruna iku den kei wektu tunda kabeh dienteni maksudnya dikei wektu tunda kabeh lunuk minas wa iman kita fayaqulu mongko den ucapno lagu maring kufar la ora ana wektu tunda kalau padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adab utai laik siksa qala ta'ala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar Afara eta ana to ngerti sapa kufar ai akhir dia tegese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek pirang-pirang taun. Sumaja amung kono diteko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ora iso nolak tema iku istifhamiyatun bimakna ayyain. Utai dine perkara iku afnane mugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adabi ing dalam nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Kok nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya pinten? 8 menit, wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Jero akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun. Sakniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng enten kang Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Pokoke nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun. Pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungnya ilmuwan teng Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun terus jadi lowo, jadi macam-macam. Semua dinosaurus asline iwak laut ya kan. Terus mbok ngitungnya mbok piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi ya bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku tiyang kafir iku dicemplung nang neraka. Dicemplung sithik tok mbek pangeran kan ngicipi. Bumi sagum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki mbek pangeran, "Pir kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya ya jabat, ya bojone ayu, ya tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Pir kafir, kowe ning donya tau enak?" Mboten Gusti. Mergo ndekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase lawas. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek, gudiken ra ono seneng, wales. Kaya rogen cek enak tau rabi pindho tau macam-macam wis tau enak lho. Cek ganteng dene. Takoki. Cung, kowe tau lara ning donya? Mboten Gusti. Mergo dibanding roh nikmate napa swarga.
Nah, mulane di antara solusi ke nganggep dunia iku rapati loro iku nganggep dunia iku sedelo. Kul mata dunya napa qalil. Lah sing mari ke loro iku nganggep dunia iku suwi. Wis melarat nganggep dunia iku suwi. Sale ruhin melarat nganggep sawang urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep dunia iku suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? Kula sing alim mawon nganggep dunia 8 menit. Serano rasane iku lho. 8 menit tak pertahan nemen-nemen. Ate dihitung itu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jare Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe nang rumah njupuk gelas. Pemenang nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep. Nah dhisik atok pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Dadi ya ana ulama sing nganggur ngetuk kudu ya. Tapi kalau seneng kula nate diparani tim falak no, tim ahli astronomi ahli falak. Bapak ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kula balik engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ngewanyen tenan. Masehi bi Hijriyah niku rak keselip per tahun itu sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya iki nak ra kiamat-kiamat, engko tahun Hijriyah ku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandarane Nabi Muhammad Nabi Isa itu tuwa. Nabi Muhammad mergo Hijriyahe nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang. Kaya genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan napa? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak, ora tau mikir damai. Dadi tahun Hijriah. Logikane gampang toh. Tahun Hijriah itu kan biasa 29, ora trimo tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti angker 29 kan selesai, gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau sitok Februari. Lah Sugai Ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali cek mungkin gitu. Berarti cek 4 tahun kas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi sering 31, sing Hijriah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya dari ahli falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi nak gak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan dari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat Pak Ba ya enggak itu. Ini kan bayangno agak kiamat wong nganggur. Yo ana wong nganggur kok nganti mikir napa. Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun mingkoryaten. Ma akhna ora nyemugeno ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugeno anu sang kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yun matauna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek ana adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adabi ing dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yuhni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugeno apa makane mataun walam.